panitia sesepuh Bojong Wetan sing di jauh padu majalali selawase sareng sesepuh saking kekantingan geding manung seduluran Bapak Terende sareng Bapak Intan Bapak Sugi Mama ini gede ngaturakeun matur kesuwun bos gimana dah Bapak Nana Bapak Alung Bapak Intan Kang Mukti sareng Kang Siut Gede sareng ngadaratu di saking jamban Bapak Linda Sungguh di Dinosaran nokene gede sareng Asatria Tambi gede Asatria Tambi aja lali selawase adarto ngaturakeun matur kesuwun Bapak Alung Bapak Nana sareng Bapak Nada di kelingan baik nang jati bos kemana dah sareng nokene gede Asatria Tambi petis manis dendang payune kaca enak pisan ucapan Bapak Intan Bapak Sugi sareng Mama Ike gede alus kantingan rokok cendok pambuanan tujuh saking jantine dingin ning sapa sulit dipilih ning sapa sulit dipilih Bapak Terende Bapak Linda Bapak Linda Bapak Linda Bapak Linda saking sumber sareng minum sarang gede sareng nokene gede aja selawase aja kami masalah sekunjungan
maut sendut pembuangan tegesaken janjine dingin mukti sareng kang siut ane malik ding tegesaken bapak itu bapak anu janjine dingin mama rasa saking sumber agar pesengapa dia di papai arna saking janggal cek pasti ketitik kang mutik dewe Mas Daya apa yang pikir Kanjeng Syekh Arifi yak Syekh Mirullah mangga ngaosipun den lajeng mali mumpung jagate niki padang wulan suasane ecak angine semilir kaya dene ning pinggiran laut padahal niki ning padepokan isun kang wastanipun padepokan Cisambeng. Nggih mangga Ki Ageng Cisambeng, Ki Ageng Mangsur atau Ki Buyut Nyata ngaosipun dilajengaken mali mangga. Kula niki badhe pitang ledan dumateng panjenengan. Badhe tanglet kang jenenganipun mentasjid kang asmane Allah iku kados pundi Kanjeng Sinuhun Syekh Arifi. Iya bakal menurut kitab Insan Kamil karya Syekh Abdul Karim Al-Jili sing dimaksud mentasjidkan asmane Allah iku
iya lakune wong suci. Ari wong suci iki dhewe amalan batin. Dua ibadah batin kang maksudé ambekane kuwi ambekan muduniku yang ucap lapaduhu ambekan naik medaliku yang ucap lapadallah dadi ambekaniku mudun lan naikiku ya hu Allah mentasidkan wallah ning sajroning kalbu ambekane ya urip hu Allah ning sajroning kalbu iku kang den wastani mentasjidkan asmane Allah iku ya hakikate Nur Muhammad wae. Oh dadi amalane wong tarekah amalane wong tasawuf iku ambekan iku ya urip yaiku mentasjidkan asmane Allah yaiku mudune nampekan yaiku najak yang bekan medal ya Allah iku kang den wastani mentasjidkan asmane Allah yaiku hakikate Nur Muhammad. Iya kaya mau iku hakikate Nur Muhammad iku mentasjidkan asmane Allah sajroning qalbi. Waduh. Reang subuh jangan wedhus kiau beli paham gini kiai. Kanjeng Sinuhun. Oh, ya ora paham macan. Ngaji alif batas haji beli ngerti, syariat beli ngerti, kiyen ngempul panjenengan ngaji ning ngaji tarekoh. Iya iki ngaji tarekoh, ngaji tasawuf, ngajine wong sufi. Kaya mengkonon mau. Wis. Gonggong setana awakmu ngerti wis kari melu bae. Bokat bae oleh barokah, oleh inayah, oleh daya saking Gusti Allah mangkone paham. Bokat bae duweni ilmu laduni. Nggih paman gonggong setana wis karya melu bae. Aja ngedumel bae sing ikhlas. Wong ngaji ku sing ikhlas. Yuk pada belajar ampekane urip sajroning urip sing akeh iki wong urip iki ampekane mati. Maksud isun ampekane kosong. Pas ampekan mancing metu ora menggawe. Iya kaya mengkono mau ambekan kang urip kudu urip sajroning urip. Iya iku ambekan iku iya nglakukaken amal ibadah batin sing akeh wong iki ambekane ya kosong mulane belajar urip sajroning urip belajar urip sajroning mati kaya mengkonon paman tapi yang lakonane iki angel kudu nglakoni suluk mulane suluk iku ya laku lampai wong salih. Waduh, anak kulai lampi abang, siapa kan ya? Paman gonggong setane iku ya ringas bae, sanajan ngaji masih matane ringas. Ana wong klambine abang liwat ya ringas. Oh anak lambi ijo ya ringas. Aja mengkonon wong ngaji ku aja getap bae paman gonggong setana sing klaya babang kakana asu warnane abang dudu manusia ya mbuh pokoke ku ya kludung abang klaya ngulun waduh bareng jagate pada ngulan anak klaya ngulun klambi abang duduk klambi abang asu warnane abang. Temen yen disawan sing kaduan beperja kaya dewa nembe mutun sing kaya nganggus perkasa
wis nganggo lampi abang bepenere jebus bekasane awan bengi ulape kesendi wonge ganteng rupane bisa wakato yen ketemu sedina rasane pusing mandak senenge yen kula dadi jodone awan bengi ati kula kebayang kali bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang dadi bocah langkah padane mong siji cuma sampingan wayah temen lamun kula dikalakon lampi abang bus perkasa awan bengi mulane pengen kesendi wong di sawah katone bening yen ketemu sedina rasane pusing mandak senenge yen kula dadi jodone awan lan bengi bos perkasa kula kebayang kali cuma siji bos perkasa dadi pujaan langkah padane mong sampean kebayang bening wayang temen lamun kula beli kalakon ati ngenes rasa greget wong kedua pantes temen yen di sawah sing kadoang bos perkasa kaya dewa ngambe modu sing kayanan wonge gagah perkasa langkah padane sun kegoda papai reja langkah kecil Bismarian Saya akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.